mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, nun. Aku wis ditanggungke karo Hyai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi dikaro dening Bawa Pendhana. Ning nganti aku gagal mboyong Nyai Waradrupadi, aku bakal nampa duka saka Hyai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Waradrupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek kula ora gelem minggat sing arepe Baladewa, mboten. Glandang nenggala mbuh dadimu kowe ponokan Bagong. Sawutuhe sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutu iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora, nek diparingke matur sembah nuwun, dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek sampeyan karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong ki kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho, kowe wani karo Bakan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngarepe lan Waradrupadi. Sapa sing iso kowe karakuan dan pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna ki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu lan di keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa rasa dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene ora tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe, Jung? Awas kebacut muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purek kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ora ngapusi. Aku nek, ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Sowan kula tebih saking Rubeda, namung keparengga kula ngaturaken sembah sumengkeping pangebektinipun ingkang putra kunjung ngersanipun Paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bombong raos rimanahipun ingkang bapa ing Pancala. Mboten langkung kasrecak anggen jengandika lenggah anak Prabu Mandura. Paman Prabu Pancala sampun boten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang putra ing Mandura dinten sakmangke menika. Nuwun sewu. Akarya kagiat raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggih. Teka rawuhipun anak Prabu Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna. Wonten wigatos menapa nunggal karsa, menapa wonten wigatos piyambak-piyambak. Tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene paduka anak Prabu Mandura. Rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng bapa ing Pancala. Menapa mekaten menapa nunggal karsa keparenga ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu Mandura. Anak kula Tiyang Agung Baladewa. Jagat wasisane kubatur wayaktara jagat. Paman. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana.
Yektosipun sowanipun ingkang putring Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sampun Paman Prabu Pancala menika babar pisan mboten. Lakar kaleresan sabdanipun Paman Pancala bilih sowanipun ingkang putring Mandura menika nunggal karsa kelawan bapa Penemban Durna. Lho. Nunggal karsa kaliyan kadang kula pun Yayi Kumbayana mila kaleresan mekaten Paman. Lajeng wigatosipun menapa? Menawi dipun keparengkaken ingkang Paman cumadong dawuh menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Astina, anak Prabu Duryudana. Babar pisan boten. Namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng Bapa Penemban Durna. Ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng putring Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Bapa Durna ing kunjung sahanipun Paman Prabu Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adhawuh, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penemban Durna sajake ana wigati bakal sira aturake kelawan pun Kakang ing Pancala. Oh inggih, inggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Pancala. Nyitosipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Sukalima. Babagan perkara apa? Menapa kepara saestu dinten sak mangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Amarta. Sawetawis nilar negari Amarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu, pawarta ing kados mekaten menika menapa kepara saestu menapa namung kandhep wonten ing pekabaran ingkang rayi ing Sukalima nyadong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Andra ingkang Puswita kasiring samirana mrih sekar gadung ngas kandhanya mawe raras renaning griya jagat wasisaning Upadara wayah loro jagat terus semeno kula wonten mendika ing adhawuh menapa Kanjeng Rama lara apa ingkang ndak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yungu ninggal negara ing Amarta tumuli bali marang negara ing Pancala. Ing atase Mbak Yungu kuwi wis winengku dening kakung mongko kok bali marang Wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing bali Wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rerasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata. Pekabaran anakku Wara Drupadi nggone wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung ing Mandura
lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumu purik ana ing negara ing Pancala Bali ninggal negara Ngamarta. Inggih. Pomo dipomo. Sesuk upama kowe winengku utawa kowe mengko garwa, aja demen regejegan jroning bangun kulawarga, aja demen regejegan gone bangun Bali Wisma. Luwe-luwe aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing Bali Wismane, merga iki dadi cacataning wong sak donya, dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki. Mbak Yumu Bali ana kedaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna, anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala. Tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura. Nuwun sewu Rama Prabu. Gandeng sedaya sampun kelampah. Amun menapa menawi Paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika Paman Penemban Durna miwah Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Ngono ya terus semena iki kasinggihan mekaten. Yayi Penemban Durna kula wonten paring adhawuh. Pancen kepara nyata yen to Atmajaku Waradrupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala. Ya Projeng Cempala kene Penemban Durna. Oh, ngaten leres. Menaikaken leres. Pawarta ingkang sampun kula tampi. Pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing Pertapan Sukalima bilih Dewi Waradrupadi dinten sak mangke wangsul dhateng negari ing Pancala. Dene sababmu sababipun? Mboten sanes pamarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Ngamarta, anak Prabu Puntadewa. Sampun wonten tigang candra etang kelengganingga dinten sak mangke menika nilar negari Ngamarta. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalendra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodhong sutaninggalih Dewi Waradrupadi kondur wonten negaring Pancala. Oh, ngaten leres-leres. Kakang Prabu menapa ing sampun kula aturaken dhateng kesanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilih ingkang putra kondur wonten negaring Pancala. Ya, pancen bener. Terus sak banjure aku tak takon karo Yayi Penemban Durna. Apa ta wigatine? Dene sira Yayi Penemban Durna teka nyatakake lawan Atmajaku Waradrupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten. Estripun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Nuwun sewu Kakang Prabu. Estripun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Waradrupadi. Ngeman dhateng putra Paduka. Ngeman ing atasipun Waradrupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandeng tinilar dening Nalendra utawi tinilar dening kakungipun, tumuli Waradrupadi menika kondur wonten negaring Pancala. Alok ing kathah sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Rondak. Apa Yayi Penemban? Rondo. Rondo. Utawi jandon, janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten Bali Wismanipun menika nuwun sewu embanipun Randa menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo si A arep mrono galo. Mumpung sing lanang ora ana. Arep mbiah-mbiah sak penake dhewe. Minangka saking menika kangge jagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Waradrupadi sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istripun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi dhateng pun Waradrupadi supaya sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala, langkung-langkung wonten sak jawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa mrentuling manah kula. Kakang Prabu, sawan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putra pun Waradrupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke Yayi Penemban Sukalima matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun prisa. Nah menika ngaten
Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun tigang candra mboten kundur wonten negari Ngamarta. Samenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah lho nyatane digoleki ndi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menapa tapa menapa prihatin menapa dos pundi mangke boten mangertos. Nek sing cethak ana piyayine. Ha nek telung sasi menika dipun upadi mboten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Waradrupati. Nah, tinimbang Waradrupati menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih, dipun raosi dening para kawula. Mila kula ingkang badhe milujengaken ingkang putrapun Waradrupati sarana Waradrupati menika kula rengka minangka tetimbanganipun ingkang rayi ing Sukalima pun Begawan Durna. Gusik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun. Malah beda karo kanane liyane. Jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat. Panjenengan lah kok isih arep garwa karo anakku Waradrupati. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setrakaken wonten ing Stadion Pacal. Lho kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Sawanci-wanci pendak taunipun badhe. Menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Waradrupati menika janjanipun pikiran kula menika krisa. Apa ya iya, apa ya ora. Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene ana iya. Kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun. Nuwun sewu. Sing jeneng Jodho menika wonten astanipun Gusti. Nggih. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadyan Bapak Durna sak mangke tidha-tidha penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Waradrupati kersa ngladeni dhateng Bapak Penemban Durna. Anggenipun sampun dangu dipun tilar dening Kyai Prabu Darma Kusuma tumunten sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih punika Waradrupati sinten ngertos menika dados jodho dawuhipun Bapak Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur Blokasuta kemawon. Blokasuta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dhateng panggenipun Bapak Penemban Durna. Oh inggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Blokasuta blakutang terus terang. Sowan kula menika namung badhe angebon-bon ing jangan jejawas sonten gandeng Waradrupati sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Monggo mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darma Kusuma paranten boten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Waradrupati menika sampun boten nggadahi guru laki tegesipun sampun boten nggadahi sesembahan. Anak Prabu Darma Kusuma dipun singkiraken atus dipun penggalih. Samangke Waradrupati kula ingkang badhe mengku badhe kula boyong wonten Pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapak Durna ning gandeng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe ngiyataken dhateng rebakipun Bapak Penemban Durna. Saking mangkipun ingkang putra ing Mandura menapa dipun aturaken Bapak Penemban Durna menika kepara saestu lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Waradrupati. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darma Kusuma. Sak mangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula, reraosanipun para nayaka lan reraosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra pun Nyai Waradrupati menika winengku dening Bapak Penemban Durna. Lho menika nggih. Angger Baradéwa menika rasanipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi pot-repot wonten penggalih panjenengan. Waradrupati badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing Pertapan Sukalima. Gusti. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbul ning Praja Ngamarta. Apa ora dakriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Asih durung ngono nawala Waradrupati dibalekake marang negara Pancala. Balining Waradrupati kuwi saka karepe dhewe
mergo ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Waradrupadi tumuli trima bali ing negara ing Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kundur marang negara Ngamarta, apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta, Yai Penembaduna? Mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darmakusuma menika kula nuwun sewu. Nalendra ingkang lila legawa lair trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk. Nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampahan sah tumrap ing negaring Pancala dados Waradrupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa lan kula paget mesthekaken bila anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampahan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bacin asmane dudu sapa-sapa ning wong tuane Waradrupadi ya kuwi aku Penembaduna. Ing atase aku kuwi Darbe Putra ya kuwi Waradrupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teka tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak labe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmane Nalendra ing Pancala. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan yang saged dipun aturaken. Amargi kangge njaga naminipun ingkang putra pun Waradrupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Waradrupadi sampun 3 wulan boten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun 3 wulan boten dipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ing saking menika samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Waradrupadi badhe kula baya wonten pertapan Sokalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing Kasur Babut Permadani. Kasur Babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Waradrupadi dados sarana perlambang inggih menika Kuncara sarta Anjayang bawana ingkang putra pun Waradrupadi. Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra inggih Kakang Prabu Semban kula. Sidhem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa. Nalendra mbek marwa sing sang Katri Kumulung. Katri Kumulung mangrembak ing wadya Kurda kurare kagiri nanggono magawiya gelar ira wang-wang. Sidhem jroning pasewakan negaring Pancala nalika semanten sami midhangetaken mandanipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada ndadosaken legek tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada mlenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring wae ganten wardu jarang ngeca durung dasaring pertara kasaru geger njaba pihak ngarsa tamping kuwi sing barbonamu apa to kang dadi tarunane orang macemu rangke Gajah Medhol Kawandilan kejawi namung sowanipun atmajanipun Lurah Semar Badraya Lurah Bagong ingkang wantun minggah dhatro yen pepek pindha sata metarangan karya Jingakang Samya Mulan. Ladala jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro terus Semana kula wonten paring kadhawuh Rama capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan Panakawan sing mripate jembar cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya inggih mekaten apa iki sing aran sapa
Mriku ingkang nami Bagong Rama. Wih lah dalah. Lho, rong lucu kae guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus tok jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Nun, bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sapraptama ning negara Pancala. Nona amet pasang kaliman tabe tinebene ing ledune demawing tawang-tawang. Lenepatna ing tulak manusi nuwun. Leres kula ingkang ngabdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuhun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuhun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuhun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semu keping pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa pangestu. Terus ta. Terus ta jumena. Nggih, Mas terus ta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Mas Jum. Iya ya. Pangestuku tampang nono. Kula pundi kejimat paripen dayana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trusta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi jimat paripen dayana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong Padhararja sapraptamu, Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar-manyar terus dok neng dungkul tung Begawan Durna. Iya aku Begawan Durna. Nggih. Kala gateng mriki. Oh iya wis anteng aku sowan ning negara Pancala Bagong. Syukur. Padhararja sapraptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha kanthi raja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa, ya aku Bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Prayogan nuwun ngadhep ning ngarsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuhun Prabu Pancala. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sun Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepundhen kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening Bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nek kula sedewa supaya nyatakake anakku bali marang negara Pancala? Oh mboten. Lho, ora diutus mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten.
kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara ya beto klasa alit kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak terus maklak ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan lho manjing jroning pangimpen mekaten pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng ya Jawata menika kala wau paring dawuh kaliyan kula Bagong iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban mongko kowe dadi abdining para Pandhawa ngoten menika ya sabanjure mula kowe kudu iso nyelametke kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki lah kowe tak kandhani ya Bagong lho kusik dewa paring sasmita kok akeh banget niku ceramah oh iya kula midhangetake piyambak nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowana ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli maturan dewa wau. Nuwun sewu Pukulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Lha niku kulino nganten niku kowe. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lha upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindake wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Wih. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke iki bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndiasmu kuwi. Arep melu ngapa kowe? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula
Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-napa ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Gusti dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki karepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane cok. Nek pokoke dewa yakin sumpah kula mboten ngapusi niku dewa sing paring dawuh. Mali mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewi Wara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten apa-apa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wara Drupadi kula tumpake Betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan omah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kali ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh, "Osik, bingung rasaku." Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Pramban Durna, pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Aniki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk trok. Jas nika apa kae? Wiladala. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna? Kali Bagong, nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kali Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek suara niku suara bayaran mesti milih niki. Ning nek suara niku luar dari hati nurani mang biawarake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Lakone piye? Mongko wis diweling, lumayang bebas mawon rasa pakem-pakem sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho, malah ndukani seneni karo aku. Ah kula wis kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa. Wis lumayan. Ku terus gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa?
Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel ya kula. Iya piye? Anak iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Le wayangan ki tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningan. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sanggon-nggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas dadi wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bagawan Durna. Kowe wani sekecap pendher sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedibal 17 wong ngarep mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo gitamu, ora ngilo karo kananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipreksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane men kaya ngene jodoh karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak walik, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Bagawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutu iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Bagawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Kaneng aku karo kowe padha-padha ngarepe lan para Drupadi. Sapa sing iso kowe karakuan dan pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna ki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan ora usah ngeleke.
Sampeyan ratu ora ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa rasa dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene tau unek-uneke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe, Jum? As kebacut muring nang carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu Sinur Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purek kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kok? Nah, ora ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal sing jeblas kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora, nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menang sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caetan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ana kuwi. Sampeyan seneng apa? Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pantala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayeng. Yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatoke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Ngono terus gage-gagene. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datraya. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Sik, hop. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ora melu dodo kamu to, wah jan keparat tenan iki. Baleni ayo tangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Waradrawati pancen kepara nyoto. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli katitene Begawan Durna? Wenang boyong Waradrawati. Nek kowe kalah kowe bali. Waradrawati diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu njaba. Legane ati. Ngono iki. Man. Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapak Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi palangi nggone bakal mboyong Waradrawati. Ning nyatane Bagong wani karo Bapak Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kesih ta? Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki.
Senjake gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel karo kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrebek mak kruduk ngono. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah, edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken Dur. Nur. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, saken dawuh. Dursasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi musuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, sapa ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Edan. Oh, Werkudara iki. Wah. Dasar Bronyoto. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demit. Kakang Dursasana. Werkudara winti Bagong? Bagong iki padha kawanku. Sapa arep gedasi karo Bagong? Aku sing ora trima. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Kaya apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo. Wirangan ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Nek crita malah isin. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik nopo sampean nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkun iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ra ana kula. Mesti wis nyeling krek. Sampeyan niku cangkem elek ora. Lho. Bagong kekuatane kaya ngoten.
ora pangling Yai Ndrawati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Ning mangsuk mono madil ana sasminaning sun jagat masesane Bathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Podang. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu. Iki Bagong iki. Iki Bagong menungso tataran. Lah kok malah Ratu Ndrawati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang rayeng Ndrawati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndrawati. Ndrawati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Tani iki piye lho? Iki karepe piye? Kanggo Prabu menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra. Kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Samenika Kyai Nenggala dipun duh karo senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Cangkeme klirah-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu. Panjenengan mboten atus monggo dipun budhaken blek gelandang negara legane ati wae. Janaka Undendrem. Janaka Undendrem. Siadi ngerti Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dhateng Indomaret. Edian. Iya kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ora ayo ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Ingkang rayi Janaka. Koko Prabu Baladewa mlajar wonten menapa. Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndrawati mboten dalem papan. Koko Prabu. Nggih. Ora nyiram tenan sabar. Ning ora mboten mangan. Ora banyan iki ardane kamsu ora bisa mriki ora. Iki kok Koko Prabu karepe piye? Nek jenengan badhe mlawan bab. Ning mboten ora. Mboten mangan nampane. Ora bisa mangke ngaturi wae. Ah, kowe Bagong kowe banget iki. Pakde mlayu-mlayu napa Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang opo Pakde? Nek pancen Pakde duwe krepetan kandha karo Antasena aku sing bakal nglampahi Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anak kula nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sapa Pakde?
Kowe ngerti Bagong apa ora? Padhe ngerti Bagong. Gusti. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pakde? Antasena kok ndi? Kasatian. Kasatianmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gumbala, Pakde. Antasena kok kasatiane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pakde, omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatianku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki Budewa. Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Geroke tak ombani barang ya mesa konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kalah cacak menawan cara lakonane. Nek sinuwun mandhar mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu kok. Wah, dalah. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi? Ora mlayu wis ora ana dalane. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali? Yo. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, non. Aku wis ditanggungke karo Hyai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi dikaro dening Bawa Pendana. Ning nganti aku gagal mboyong Nyai Waradrupadi, aku bakal napa duka saka Hyai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Waradrupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek ngono ora gelem minggat sing arepe Baladewa. Mboten. Glandang nenggala mbok dadimu kowe ponokan Bagong. Setuju siji. Sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakura rera nanggana magawe gelar
Bagong, wonten dawuh aku ngaturke panuwun. Dina sira bisa gawe srana munduring para Sata Kurawa. Begawan Durna medeni anak Prabu Mandura. Nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake